Masak kentang plenyek. This is a perkedel kentang. Loh, hey yuyu kakang. Piye kabare? Wes masak ping piro ki bengi iki? Alhamdulillah nek aku ya perdana ki arep masak perkedel. Wingi mbuh kae kapan aku tuku kentang 1/2 kilo. Separo wis tak gawe french fries ki arep tak gawe perkedel sing iki. Pertama, kentangnya tak koceki, terus tak iris-iris, terus dicuci. Yuk digoreng ngasih garing tan mateng, terus diplenyek-plenyek, campuri daun bawang, seledri karo bawang goreng, terus tak nei mariko. Aku skip uyah soalnya nei mariko wae wis gurih mantul. Go perekate tak nei setengah kuning telur. Terus diunyeng-unyeng nganggo tangan, dicaro ben rasane merata. Bentuk sesuka hati. Sisane telur mau nggo olesan jobone aku. Terus lanjut goreng, panaske minyak, jeburne satu-satu, aja lali diolesi telure ya, ben kriuk-kriuk. Aja lali aja karo ngalamun, ndak gosong. Diwalik ben cepet mateng. Lah mak pedunduk wis ana sing mateng ki telu sing awal. Sing liyane aja iri ya, ngantri. Mateng langsung tak sajikan ke bocile. Alhamdulillah bocile seneng makeme. Kan nek kaya ngono ibu seneng le masak. Ya ta, Rek? Ya ora, ya madang.